Sio. Salam penghormatan kanggo Bapak Ibu tuan rumah masyarakat Lalangan uga sekitar ini. Acake sampur dilebar ke keblak berkakak. Kalian maju Gliantong pusing tapi ditalen gliantong jadi tukang biul masa belum dok aku kan belum dok salah dong aku dipikir pada pengisau iki panjangin nom-nom ono kang MN ono kang Ikin ono kang Warta aduh kan kabeh iki iki kan mandegani Kang Odos legene Gong Banyuwangi Don. Pade Don, ulung Don, Odos kesirep kopine sing ana jare. Ya, kesirep sekaan. Ya Don, ngalon-ngalon Don saiki yo mlayu nang tembiakan Don. Tembiakan kang pertama teko ndas pelawi nang pundian terus nang okong ya cenge berdak. Giandrum juga menang terus menceger gitu ono ketang kondi ya iku agong ngantuk sing ana kopine nawi ta margi celuk-celuk mentau sekarang tukang gong oleh beduk subuh ayo Don tembiakan kan kedua Don yo ya pelamo sulung tangan Don teko oke terus nang pun dia terus nang biasa cokokan berdang Bang